Teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Mbak Nong. Nah, ini malam, ini lagi di rumah Mak Wek. Ini aku harap golek ora iki? Harap golek pisang karo golek tahu, teman-teman. Mau cari pisang mateng karo cari tahu di bakul tahu sana. Tadi barusan nelpon ada pisang mateng katanya. Oke, kita cus ke sana, teman-teman. Oke, teman-teman, kita langsung sampai. Ini si mateng ngapain? Berisik loh. Ini mateng deh, ini celun tapi rong kuning-kuning, teman-teman. Gue peranti Mak Wek ya. Mbak penganti wong ngira nek tapi montornya ini jopo kabeh. Bayanti tak kira orang mama. Kisah mas ini, teman-teman. Kepok. Nanti kalau pas aja sok. Raya sinan kan? Raya sinan. Sekarang boleh tahu mbak. Abi jatuh nanti. Lena, saya belum gambar tadi tahan. Hai teman-teman. Kalau sampai yang satu nanti. Muka si jago. Kolak enak ya. Nanti lo itu lo pisangnya belum dibungkus. Ndok ngalah rati. Iya lo Mbak Yuna ngalah lo. Ini sama beli tahu. Malah? Itu membaik sama tuanya. Enggak boleh kayak gitu. Karena gue ini plastik gak ada gedang, Mbak. Plastik apa-apa ya? Ini beli tahu. Oh iya, kayak mau tuku tahu nih kan. Kononnya mau gak tak syuting. Oke, kita mau pulang, teman-teman. Pulang ya. Pulang ke rumah Mak Wek. Wes laren lek guyu laren. Entar udah lah. Mau bayu mau guyu. Oh ya Allah, lek mau asal-asal suka jagung maunya. Kali. Asal-asal suka jagung. Ini lah karijal. Yo. Tukokan telung sisik, sing sisik tak gawak balik. Tahune nyakane anu nek mbok ngono. Tahu asin. Ki tahune tahu ku iki atak sayur. Dang cilik Mbak. Aku tuku dhewe. Semburat yo urung. Yo praye lagi wong sing cilik kok. Pumatombian kan dia. Wiki mau ditinggal. Aku jangan balik dan doli. Mau pumat aku jangan kok. Le gedang. Gange rumah mateng kuwi gedanganku kuwi ganti mama. Men mateng dhisik mau wong sik semburat ijo-ijo kok. Sik. Wes mama mak. Iki buah pite besok dijus. Tahu esok dimakpak nih ya. Cino cino ya. Rizal ki sidik piket mbiyen kok. Bayi loh sidik. Mbiyen ngertine bayine kelmon.
cili aneh kelemon siti. Saya si siti sebelah lah peraya matamu siti sebelah. Oh, iya. Apa lo tempeng datan? Oh roti bolu. Gandul andalan. Bos sih nih mbak, nganu nih, bahan apa nih? Ini tak tandur. Enggak ada mie. Ngombe ini ukurannya pirang gini pisan. Ini bagus, airnya biar lancar. Biasanya suka. Kamu kelam. Ya. Masih tak kelam. Aku ini main tiduran. Pradang pecian. Alwi wilo. Bapakmu murat golek. Bapak Alwi to? Pres roh nek wis bar nelpon ning kene. Engko sisan. Nek panganan Nur. Moh. Ayo pulang nek nang yo. Bapak yo pulang nek nang iki. Ku bapak ya sini. Ku pengen umi. Lah sampean nang kene. Aku pengen umi. Ku pengen umi. Enggak, lagi ne yo. Aku goblok ya. Laki. Mi. Jang. Yo. Korek kowe. Korek. Enggak perlu lempar-lempar. Mbak Yuna kok ganti apa nek nenek ganti? Ganti. Pura yo kate Katok Alwi sing dawa niku jan si api-api, gek dora sedeng. Sing timproi katok nganu. Katok komprang sampai suwe kabeh, heh? Roti. Ora, roti apa? Roti apa? Cigun. Ora dipangan, guys, kadar luasa. Sak kotak. Kotak. Cilik gede. Yo cilik. Dihabisin kayak tidur mak. Mbak ya kemplok. Nggak lo kusah ide. Jarane nek sing do ora anu uga dianu bayune tokne wis ora apa-apa ya. Lah iki sing praktek aku. Lah aku jajal nyuwel iki. Baik kowe sakwi iki mongkuran. Waping ya. Mbok cuwel iki. Mbok iki. Mbok kok kayak tes kabeh iya lah, daging apa yang anu? Nantur jajan, nantur sitok khusus di anu lho, sing anu kuwi. Dingenge iki sesenti apa? Lah wong iki cuwi iki kok aku jajan iki anu. Iki nang benten kaya ngapa rupane? Kudu sing guwet ki mbok cekel mau, mung jiki kok cuwi nek desa nek. Sampeyan iki arep ngapa lho, Wi? Apa aku iki? Mbok iki blender obat. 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 Kayak itu lengguri ya. Arep ngapa lo Yun sampean karo Adi iki? Digaweke apa nih Pak De? Digaweke mie. Mie. Mosok mbok cicip lagi ke buah naga, Pak? Aku mau. Cuma njajal, Mak. Bocor. Ini. Mbak itu doyanan kok mangan aneh-aneh. Apa meneh diarani tombo? Ambil wortel enak. Yo kok anu mbak. Jeruk apa apel kayak apel. Oh enggak kayak gula ning nggo tombo. Enggak kayak gula. Ini entek apik ya. Apel karo apel enak. Apel sesuk apel entek yo. Isik jan apel yo. Mama bar ngombe obat sesuk neh wae mama. Bar ngombe obat. Lah kuarek. Kuarek bar ngombe obat malah balik sesuk neh wae. Bismillahirrahmanirrahim tombo teko lara lu barang ono sing kira. Sik tak deloke. Dang, enak. Enak dikremus. Enak dikremus ya paling kremus malah api. Kira ya, rasa. Kurang lembut. Oke, langsung krus-krus ngono. Banyune kakean ngono. Aja mak, aku bahaya. Bahaya piye toh obat toh? Sengir. Heeh. Kok dimamah mau lagi ya? Sesuk lek gawe dikeki anu. Ini enggak tak kayak gula. Aja dikeki gula kayak per. Apa? Akhirnya berarti dia nganu sejenisnya rasanya kayak wortel ya?
Tapi ini pahit-pahit getir. Ini kita kekek-kekek ini. Mana halus temen sendiri. Oh, lah urung lembut lah kuwi kemrenyol. Ki apa iki? Ora sanek kaget giling neh kono. Tuh. Jajalan. Ma. Tomboy terus ora enak ya. Ini iki ta, ulang-ulang. Nek lembut yo gelek-gelek. Aku pilih ganyang lagi, tenang. Nek ganyang kasih ati karo di blender api ndi ya. Lah iki anu. Kok bisa mumpruk ini anak? Iya blender. Eh gelek-gelek. Ngono. Gelek. Getir-getir sengir-sengir. Oh, ini duwe anu enggak? Apa apa lagi sih? Opa. Ah, bisa di blender karo apel ya, Mak ya. Ben-ben nenek rasa nih. Bare satu ya, ya. Satu. Satu. Jenenge katene ora lembut iki terus angel kok. Iki ulang. Anu jambu wingi ya kok. Ke jalan lho. Ma. Terus u. Ke terus digandeng. Lentangan ya, Bang. Iki apa nambah darah ngono ya? Iya. HP nambah HP ya, Mak. Ya ora putih ya kuwi kaya ngono kuwi. Naik nih HP. Darah barang. Singkir dicopot ya. Eh, habis tek. Dikoreti nganggo sendok. Cara embuse dibilas. Rupane kaya kemo wingi. Mbak Iti wis mempraktekkan Mama Ugong teman-teman besok. Soalnya mau di blendernya anu nang Mbak Iti sian jambu apa? Jambu abang. Terus ini untuk buah bitnya besok. Masalah pecah loro iki ya ora kesel. Eh, kalau mimu wis mateng ya lo. Sangat aktif ya Romo. Oke teman-teman ya, ini videonya cukup sampai di sini. Terima kasih udah ngikutin channelnya Mbak Nung dan jangan lupa subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karena nembudi kan nanti gawe kemi Pak De lo. Baiklah, kapan muda.